lho abute wong bebojoan. Nek aku dadi bukesi Upama aku dadi bukesi. Lah iki kan ana tas kresek to. Upama iki aku mencoba sik mau ya. Amin sewu Pak Yoyo. Niki to jenengan etok-etoke nggo kresek. Terus terang yen aku sowan ana laladan Taman Arum, Parang kuwi lagi bengi iki yen sampeyan mesti wis kuwerep yen ning Magetan prasasa kaya omah mesti. Sing ngomong sapa? Lho, lah aku nonton YouTube ngrungokne radio anggere Pak Anom Surata mesti yen Magetan kuwi ya wis tak jajah ning yen Parang kok tembungmu kerep kuwi sing ngomong sapa? Ning upamane kerep gelem ora? Anu. Lah ya wis. Ucap kan padha karo donga. Amin. Wong pancen apa ki Kecamatan Klewan kene iki Parang, aja ngelih jeneng. Parang yen cara kene cara Semarang Klewang. Wong siji nggon siji jeneng kok. Ya. Iki pancen kene iki ya penggemar wayange luar biasa, Mas. Tegese nggatekke tentrem ayem adem kepenak dienggo nyambut gawe. Niki alhamdulillah nggih situasine mboten jawah. Mula aku wis kerep omong to, wayangan ana garenge iki ora udan. Duh. Nun sewu, perkara udan karo ora kuwi lak keparengi Gusti Allah. Lah sing ngomong karepku sapa? Lah, tegese aja sok umuk, aja sok sombong yen ana garenge ora udan. Kelingan ra ning Madiun wiwit jam 4 sore nganti esuk udan terus dagelane ya awakmu. Loh, lah kae mergo kowe kakean bathi kok, Mas. Wong anger jalange kakean bathi udane deres wong kaya ora lila kok. Loh, upama dalang kuwi bathi kuwi sah lho Mas Gareng. Mergo tanggung jawabe berat. Aku sing apa kuwi nggawa gamelan, wayang, son kontrol, penabuh, sinden. Tak urus kuwi tanggung iki ngomongmu kok tanggung jawabe berat. Berarti rekoso. Berat kuwi alias rekoso. Iya, rekoso pancen. Lah yen rekoso kok kowe dalang. Piye pertanyaanmu piye? Tanggung jawabe berat. Rekoso. Lah kok kowe dalang. Mergo dasarku loro. Oh, aku 5, Pancasila. Siji, aku ki mergo nglestarekake budaya jati dirine bangsa, wis siji, wayang genah to. Loro, pancen iki kebutuhan, pancen uripku sak wutuhe profesi sebagai seorang dalang, mula ya kudu tak nyangi. Mergo wis dipanjeri karo Pak Parlan, tur wis dilunasi sore mau. Lho. Ngono kuwi. Lah kuwi sing tak rembug ya ngono kuwi lho. Lah ngapa? Wah jan Pak, panjenengane Pak Haji Parples ki kowe tak sampluk lho, Pak Parlan ora. Lan karo plus ki padha. Ora tau sekolah kowe iki. Nek sing jenenge jeneng, apa nek jenenge piyayi, tempat, lokasi, aja diganti, tetep kuwi. Dadi upamane omahmu Semarang ora kena diganti Semawis, ora kena. Terus Boyolali terus dibasake Mbajul Kesupen ora kena. Boyolali ya Boyolali, Parang ya Parang, Pak Parlan ya Pak Parlan ngono. Berarti Maospati iki rasa diwaca maca pati ora iso ya. Ora kena. Maospati lah ya aku ki iki sing dadi pemikiranku lak iki siji iki. Apa? Dilunasi sore mau kuwi yen lung tampan nasta ora apa-apa. Terus diparingi tak tampan ditransfer kamangka kuwi rekeninge mbok wedok. Lah iki terus dana kenakalanku piye iki? Kowe iki ra krasa kowe iki. Ora krasa piye? Karo Pak Haji Parlan ki pancen kowe dididik ya, dinasehati melalui apa ki proses pembayaran transfer neng bojomu. Pamriye men kowe dadi wong lanang kuwi sing jujur karo bojo. Karepe jujur, omah ora lunga-lunga ning kono omah. Iya no. Ya to nunggoni bojo. Kurang to kowe 2 tahun nganggur ning omah iki. Kurang kowe. Loh, aku ki 2 tahun lho jedul bojo. Nang omah nganggur ngetekur. Kowe karo bojomu piye? Terus lek petuk bojo ngopo? Lek kekerepen terus apa? Masalahe apa? Yo aku bloko suto blak ketan terus terang. 2 tahun aku yang nang omah ning karo Bukesi nyawang saya cantik lho. Kuwi lak mergo bojomu ning kene. Wong kok senengane munafik. Manusiawi, Mas. Kapak-kapakno aja to karo bojo. Yo sesuatu yang sering dilihat tuh pasti bosen. Ning ya tinggal bagaimana kita menyikapi kebosanan itu hingga menimbulkan kerinduan kepada orang yang kita bosani. Oh, ya ngono kuwi.
ono solusi. Marai larang iki ngono kuwi kok. Lho aku iki piye to mbah aku iki. Mbah Ning sampean iki mau nuwun sewu, ini ada kesalahan fatal. bab ndi? Nah, ora ngerti ta? Nggo ndi? Dewan dari fraksi iki ora tedeng aling-aling PDI Perjuangan. Mula menjadi seniman gandeng sing nimbali kuwi PDI, panjenengan ngasta apa kuwi berkendaraan PDI Perjuangan ya dalang sinden nganggo merah. Ya Iki salah. hubungane apa karo Pak Parlan kok iso biru kuwi lho iki lho. Kuwi jane iso mikir ora to iki. Iki salah ya takoni salah ning ora fatal. Kok iso? Artinya ngene, kowe iso dalang ki ana sing ngandani apa ora? Ya ana. Ana ta? Heeh. Ha, kowe iso dalang ana sing ngandani. Ana. Ha, kowe nganggo abang mergo ana sing ngandani. Iya no. Nah, aku ora dikandani. Sik Mas. Aku kuwi gawanku ora mung beskap lho, warna abang lho. Ning iki wayang semene iki tak gawa pamrih apa yen sak wanci-wanci kaya Pak Parlan ngersake lakon ganti utawa lakon beda. Ki lho kresnane ana 5, Anoman ana 5, Werkudara ana 5. Kudune seorang gareng profesional tur larang. Budharene nggo seragam paling ora ya 5. Dadi Ngopo kok go ijo tok kowe, biru tok kowe? pakaianku kon nggawa kabeh. Heeh. Kuwi ora tanggapan, kuwi minggat. Wis pokoke kowe kleru ya. Wis tak setel saka ngomah upamane ora didhawuhi karo Pak Parlan kudune kowe iki ya takon utawa nyun prisa. Pak niki dalam rangka napa jenengan ngaso teng pundi, Pak? Aku ki jane ya arep takon arep telepon Pak Parlan. Aku wedi trauma, Mas. Ngopo? Lelakon sing kepungkur yang ngger wong nanggap tak takoni iki jawabane batal. Lah, mula aja dadi seniman aja pesimis ning optimis. Apane karo piyayi sing kersa nanggap. Sik kowe kok tembungmu wah kaya ya optimis aja pesimis. Wingi kowe pandemi ngedol apa? Lho. Nuwun sewu, aku ora ngedol, mobil ya ora tak dol. Lah, terus? Tak lempit. Oh perkara werna teko ndi-ndi. Engko yen tak terjemahke awakmu mesti lara ati. Apa? Wong kok senengane kok ya nggih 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 dadi ngeten Mas kula niku ngangge klambi werna biru Nggih. niki mergone nggih ndongakake temanten kekalih. Kok iso? Biru Hubungane karo donga apa? Biru niki saking tembung biswa rukun. Kuwi Dadi- omongane wong kewirangan asline ngono kuwi. Aku ki abang sinden abang terus pengrawit putih, tegese merah putih. Nah, berani dan suci. Ora iki manten apa upacara. Ora. Pokoke ngrembug merah putih lho. Iki lho, kowe iki ora ngerti to, Mas Gareng. Pak Parlan iki merah, terus iki besane ya kuwi sapa iki? Kleru. Pak Mohyar kuwi Kuning. Golkar. Kuning. Iya. Lah kok putih? Heh? Kleru iki kok Kose kuning. wong rampung. Dalang karo sinden merah, ini putih, ya toh? Kuning ngene apa? Wayang iki sebagian besar kuning kabeh. Tegese antaran merah karo putih itu adalah tujuan yang mulia untuk menuju kuning yaitu zaman keemasan untuk mempelai berdua. Ngono kuwi. Kuwi ya argumentasine wong kleru padha wae. Kasa. Mbok menterjemahke kaya aku. Iya. Abang ki ayo bangun rumah tangga yang sakinah mawadah warahmah. Oh ya. Putih kuwi saka puruna, berusaha aja gampang merintih. Kalau rumah tangga ki gampang merintih ya bakale sengsara uripe. Lho, donga kabeh, Mas. Iya, saiki oncek ana yen ngono, sampeyan wis pipit oncek-oncek to. Mempelai berdua ki Mbak Brianti karo Mas Fatan. Ayo. Iki aku ki. Lho sapa biasane aja ngowahi adat to. Lho wong jer Basuki mawa beya kok. Lah wis dilunasi kok takon beya. Lah makane aku golek tambahan kowe iki kok geger. Kowe tak omongi ya. Jamane wis salin Mas Garen. Nuwun sewu ya. Guyon ya guyon. Ning aja sok ngrembug babakan duit opone dibalen-baleni. Ora, aku terus terang ora. Ah, iya, sing Iki rejeki berapapun saya terima karena apa? Karena selama 2 tahun lebih kita tuh nganggur ngetekur. Rekosone ora umum. Sing lebih tertekan seniman itu bukan dapatnya uang. Terus? Tapi karena tidak bisa menyalurkan bakat dan keprigelane ning panggung iki sing marake sengsara ning ati. Dadi sing penting pentas. Ya karo duit. Lho, ngono ki
kok mencela-menceli. Lah kowe ora ngomong pentas tok ya mbok arani munafik. Ora perkara dhuwit ngono kuwi. Sing jenenge dhuwit iki mesti wis dipenggalih karo sing nanggap. Ngono lho. Dadi aku ngelekke sampean, aja sok ngrembug dhuwit. Sayana ning panggung dipirsani piyayi akeh sing wis kangen mirsa. Nomor 6. Heeh. Lah nomor 1 nganti 5 Pancasila tunggale mau. Kuwi lho Pak Parlan mau didlentrehke lho. Dhuwit nomor 6. 1 nganti 5 Pancasila. Merdeka. Hubungannya apa? Lah jebule merdeka kowe karo aku ya padha. Wong sejalur kowe. Mbak Briyanti karo Mas Patan. Yo. Iki per huruf ya. Iya, monggo. Aku wong pinter ki yen suku kata ki apa? B iki becik atine. Ayo. R. Ramah piyayine. I. Indah pasuryane. A. Ayu rupane. Aja kleru lho. Indah, ayu, becik iki beda-beda lho. Iya iya. Sesuk tak terangke aja saiki ngentekke durasi. Iya. Ayo. N. Iki. N. Ah. Sik, tak pikiri sik. Oh. Narima ing pandum watake. T. T. Ha, tetep teguh marang priyane. Oh, karo kakunge. Lah ya priyane iki ya kakunge wong priya kuwi kakung jare ora entuk diolah-olah. Oh iya. Ngono, ayo wis apa neh? Ayo goleki. Iki lho, Mbak Briyanti lagi melampah kali priyane. Ayo. Priyane. I. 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 Iki sapa? Manten kok iki sapa piye to? Lho lah ya aku takon, iki sapa? Putrane Pak Parlan. Lho jawabane ngono terakhir. Tak terjemahke ora ngerti iki sapa. Lah tak terjemahke sing keri. Iki sapa? Putrane Pak Haji Parlan. Oh iya. Iki menerangkan. Aja bangga dhisik manten kakung. Fatan. F A T A N. Terus terang lho aku ki selama ini ndak pernah menerjemahkan F iki apa. Tenan. Tenan. Alah kudu iso. Ora iso wis iman-iman adu-adu kok Semarang. F. Nah, ku lho diomongi lho. Firasatku kok piyayine apik. Apa dagelan kondang gur manut karo sing nonton iki lho. Aku ora muni firasat kene ya firasatku. Aku ora manut penonton iki piye wong aku iki kerep entuk job saka penonton iki. Ning ora iso diganti aja ela-elu ngono kuwi. Liyane firasat. Ayo. Walah lalah. Wong iki mbok aja ngono lho. Lah bocah SD ujiane nurun kancane ora oleh opone dagelan. Ayo. Ayo, F. Apa le? F. Engko tak kei rokok sak pak apa? Apa? Ayo aja pendelak-pendelik. F. Ya Allah, golek pangan kok rekosane kok ngene. Ya ora apa-apa wong jenenge wong golek pangan ki gampang ya terus muluk ngono ya tegese malah ora nikmat. Faidah tumrape Pak Haji Parlan. Sing nuduhi sapa iki mau? Ora ono, ora ono. Sing nuduhi sapa, Dar? Agar ngaku-ngaku ngandani tak bacok kowe. Ora iso sing nuduhi pengrawit tak ora iso, dibusak ora iso ngono kuwi. Oke. Wes, pokoke tak oyak nganti panemumu dhewe. Sing mirsani anu ampun diarahi, Pak. Iki muri pemikiran. Mergo saiki pancen garenge wis lali. F. Ayo. Fisike pancen becik. Aku kok. Iya. Aku ki nonton gareng sak jek jumblek iki bingung lagi bengi iki. Ayo. Perkara F. Ya perkarane ya ditransfer kuwi mau lho. Tutupne. Fisike pancen becik. Akeh sing nyenengi. Nah, T. Tetep nyang Mbak Briyanti. A. Atine ora iso wah. N. Sing ngono ta? Piye to? Fatan. Oh, mateni N to? Iya, ngono. Oh, lah ora ngerti kok. Kowe ora ngerti padune kowe mikir bingung ora mikir. Ayo N. Jiro lu N. Nek ora kleru ya penduduk parang gini. Oh, alah ya. Kowe iki nyambut gawe karo kowe iku karo ameng-ameng nyawa.
Lho Piyayi Magetan, Piyayi Parang wis preso sing jenenge Gareng iki adalah seniman yang cerdas untuk ngonceki tembung, ngonceki huruf. Nggih napa mboten, Pak? Lah iya perkara F bingung. Ya ning ya ora dadak ngono mau ning kono omong-omongan suwe kok ya ora omong. Ya rasah sing jenenge adu kecerdasan iki ngono kuwi kok ya. Lah wong luput. Nek terjemahke ya sing nanggap. Lho nek penonton lak kepengin ngerti artine jenengmu ki sapa. Kepengin ngerti mboten? Lho. Ki, dirungokke. Suara penonton tuh suara penanggap. Jenenge sapa? Lah jenenge dhewe kok lali. Ora sing arep kok terjemahke jenenge Jenengmu. Ya, Cahya Kuntadi. Lho jare ya. Oh sing kuwi. Lho lah kowe pilih sing ndi? Lho. Sing akeh tak pangan, sing sithik tak lepeh. Wah, lah kuwi ngragas lek kuwi ora. Ya ora wong. Jaluke sing akeh. Ya wis sing cekak wae, ya ya. Aja cekak masuk angin, sing dawa. Angel pancen iki. Cahya Kuntadi. Ya, pokoke kudu elek lho, ayo. Ora. Iki aku yang menerjemahkan kowe real apa anane. Heeh. Cah Blitar ning saiki uripe ning Karanganyar. Ya ora. Iya. Alhamdulillah apik. Ngerti? Nah. Dadi gen ngerti sing arep nanggap ngerti. Oh ya saiki omahe Karanganyar. Yo. Ya iki putrane Ki Sukron Suwanda sing nomor 3. Wah, aja. Ya ora, riyen. Bener. Faktor. Faktur. Ayo, Faktor kok faktur. Fakta ngono lho ora. Ya, terus bar kuwi kun. Kun ki teka tembung kun. Kondang minangka dalang lan dosen isi Surakarta. Ya. F. Fisike. Karo jenenge dhewe kok. Lah kuwi sing ketok-ketokan panggah F ae kan mau ya. Ta. Ta ki tandange becik. Gunemane cetha sanggite lihe. Wah, apik. Keri dhewe kudu apik. Dipek sinden kesi. Lah kok gur cetha ngeglo cekak ngono piye? Loh, bonggol banggal iki kudune gembira. Gembira. Oh, lah wong aku urung kenal kowe, wis kenal kesi kok. Lho kuwi, bener tembungku dipek sinden kesi. Wong lanang wenang milih ning wong wedok wenang nolak. Nadyan kowe milih kesi, kesi yen ora gelem ya iso ditolak. Mula dipek sinden kesi. Oh, yen dheweke ora gelem karo kowe nglepeh le. Ya ora apa-apa nglepeh, timbangane entuk dagelan paling ya gur ngenes. Lho, ning lak grantese. Iya. Tak golekne kanca Mas Gareng. Nah, iki sing dintani. Heh? Kiai. Heh? Kancaku sapa? Oh, iki tak enteni kok. Oh iya. Ini aku dalang ruwat. Paranggono sing lagi viral naik daun Mbak Elisa Orkaros Alaso. Iki jeneng dhuwur wae gen cethak. Arum Bali, ya ta diaturake. Jumeneng Mbak Elisa. Yuk. Sekek dalu. Pak Kareng, Pade Kareng Ding. Pade. Heeh. Kareng. Heeh. Sekek dalu. Dalu. Ya. Kabare piye, Dok? Apik. Wah, Apik. mateni ki. Apa? Mateni ki apik. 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 Bagus. Bagus. Sae. Sehat. Sehat sedaya selamat. Bacange Mbak Limbo sugeng dalu. Sugeng dalu. Bapak Ibu sedaya sugeng dalu. Kalian sedaya ingkang wonten margi ngatos-atos nggih kula menyapa saking kamera kebak ning margi. Tulung nggih ampun nguyu. Amargi bahaya. Lah kan margine munggah medun. Lagi iki lho sinden ngurusi wong nguyuh lagi iki lho. Iki penting lho. Engko Pen- nonton dagelan Pakde Kareng. Engko guyu kepingkel-pingkel nek nguyuh mesake sing ngisor. Iya, nek Ya, rasa makane beling tulung nggih mengke nek kepingkel-pingkel ampun nguyuh mesake mengke sik ngisor mengke ndak geno. ambuh sah. Mbak Elisa, Cek. sampean rasa perlu khawatir karo penonton wayang. Mligine Piyayi Kakung iki upamane nguyuh sak nggon-nggon kuwi ora bakal kuwatir mergo wis nggawa obat. Oh, napa nggih ngangge obat. Obat apa? Obat abit. Sederek mangayu bagya nggih untuk Bapak
Parlen. Pak Parlan. Sing salah kowe. Ngopo? Sing salah kowe. Sinden pilek kok mbok jaki ya kowe. Lho iki sing ngersake Pak Parlan lho sampean maido aku padha karo maido Pak Parlan. Oh sing ngersake Pak Parlan. Oh. Wah apik sinden apik iki. Lambene garing. Mugi-mugi kula nderek jedongakaken tenganten kekalihipun kadya mimi lan miutuno. Langkeng lan engkal kagungan putra. Kandeng niki wau ketosipun Pak Parlan pengen putune niku kalih, ibu pengen putune 3, terus iku sing saka besan itu pengen putune 3, sing sijine ya besan lanang, besan wedok ya pengen 3, berarti 3 telu tambah ya kira-kira 11 ya Mbak, semangat. Iki jane wong iki wayangan wong duwe gawe malah kaya wong arep mudu togel ae ora. Lah yo kan banyak anak banyak rezeki. Iya, jenengan Mbak Elisa karo Pak Parlan niku wis diinteni. Piye carane iso nglipur warga masyarakat wonten ing mriki Taman Kula Arum. bahagia sanget saged sowan mriki. Ora ana basa kok bahagia iki. Jawa. Ya Jawa ki bahagia ya bahagia aja Jawa bahagia. Bahagia basa Indonesia. Apa Jawane? Iya bener. Kowe aja ngengkel. Kuwi lek di apa kuwi diprotes kaya banter omongane. Wis banter aku ora mudeng. Tenan lho kumpul Elisa 3 dina iso stroke lah aku ngene. Aja ampun Aja. setro padekare. Heeh, dadi bahagia. Yo, Mergo- saged sowan wonten Parang tapi ki dudu pantai. Pak. Parang. Oh, kalak Parang pantai iki Yogya. Lah yo ning Jogja Parang iki kabeh pantai Parang Kritis, Parang Endok, Parang Kusumo. Heeh. Ning kene Parang tapi taman. Taman Asri. Taman Arum. Lah yo saking asrine tumbuh kembang dadi arum. Pinter cerdas jagela. Wah, kok cerdasku Seteng yo aku. aku cerdasku dadi bodoh yo kumpul kowe kuwi. Ora mudeng ya omongane Elisa. Ora asri, sik. Piyayi kene lah akeh sing urung ngerti sa. Napa Kowe iki jane jenengmu sing dawa sapa? sing dawa? Heeh. Elisa. Mudiar kowe. Sajak iki telat ngombe obat tenan. Lah Maksude jare dawa ki dawa. kaya aku gareng ning nala gareng dawane nala gareng. Oh. Lah Elisa ki ana Elisa sapa apa Elisa ki ana sambungane ra. Oh, ana. Apa? Elisa Orjarus Alaso. Hah? Elisa Orjarus Alaso. Tak kei 100.000 yen cetha jenenge sapa? Ngerti? Sapa? Elisa kowe kaya aso. Oh, aku kaya Kamu ning aso. aso kan nyawang gareng to mau? Iya. Lah iya lah. Aso iya. itu apa sih? Hah? Aso itu apa? Hewan itu loh. Kukuk gitu. Oh. Mungkin. Bukan aku yang bilang kue kayak aso. Aja dibulan baleni. Aja dibulan baleni. Saru. Pagalang lo. Ora. Bukan aku lo. Aku rasu ya sa. Lah apa? Kirik. Duwe cilik awake kok. Anu saiki asalnya dari mana? Asalmu saka ngendi? Ah, mbokku kan sekolah Lembelu. Mbokku kan sekolah Lembelu. Mboke terwelu. Trewelu ki Oh, ya bosok. Dek iki nek. Ya wis ben wong asu iki budhek kok. Mbokku saka Lambi Elu. Lambe lu. Nah, Kok lambeku? Lambe lu. Ja. Lambe Lembelu. lu. Lambe lu ki ngendi? Daerah Sulawesi Tengah kono. Sulawesi Tengah. Ya. Sulawesi Tengah ki nggone ibu kotane Martil ku ya. Kok Martin? Ibu kotane Sulawesi Tengah ki Martil. Kok iso? Sakit piye? Palu. Ya, Lah ya aku wong ngampun nek lahir di Palu. Ya. Lawas sih lawas. Rupamu ayu. Ayo. Wis monggo. Kelingan aku. Cek, kula remen sanget. Lah ning kula niku mboten payu-payu e. Kula niku mumet mergane ndelok kene. Sik payu, tembung payu ki tegese piye? Iki lho nek ndelok wong manten ngene kan aku ki iri. Karena kan kok Oh. mantenan aku ki saya tua tapi ora payu-payu. Loh, gak.
carane gampang, kabeh iki nganggo cara supaya cepet payu. Piye? Isi diskon 50%. Ngono kok dijual Padahal wong murah, dodolan ya, ora. ngono. Masalah iki ribet lho wong mantenani penyatuan dua keluarga siji. Betul. Urung kok karaktere wong loro iki nek pas pacaran wae iso dialem-alem kok to manis-manis ning arep. Betul. Tapi nek wis dadi bojo, ning Pak Cahyo contone. Piye kok sik ora kowe meneng sik iki njero jenengku kok. Iki urusane bintang tamu. Iya. Wis kene. Kene lho. Aja Aku digagas. mencari contoh sing wis manten. Wis aja digagas. Diem. Contone mau nggo Piye, statuse storine Bu Kesi. Kesi karo Cahyo Kuntadi. Oh, dina iki banget. Piye? Pak Cahyo jenenge wong dadi bojo ki angel ya. Wis kesel sing wedok, kesel sing lanang sok kesel. Pak Cahyo wis mencoba untuk ndagel. Heeh. Le ndagel ki nyopir, ndase dine tas kresek. Iki mau sirah ya Bu. Sirah kok. Oh iya. ndas. Sirah Mosok itu dalan Sa. ndas. Kowe wis aja saru, udu ndas. apa? Polo. Wah, bolo nipon. Diparing tas Mustaka. Fustoko nipun niku diparingi tas kresek karo ngene iki. Lah kok nyatatuse Bu Kesi, kowe iki ndagel apa to, Pak? Ngono. Disepelekno wis ndagel kaya ngono. Padahal ki wong lanang wis kesel-kesele ben menyenangkan istri lho. Ana akibat ki mesti ana sebabe. Sebabe. Kuwi sok uga mau bengi Kesi njaluk ora dinehi. Oh, no. Lah terus Ning yo kuwi lho abute wong bebojoan. Nek aku dadi Bu Kesi Upama aku dadi Bu Kesi. Lah iki kan ana tas kresek to. Upama iki aku mencoba sik mau ya. Amit sewu Pak Yoyo. Niki to jenengan etok-etoke nggo kresek, to. Kula dadi Bu Kesi jenengan kan nyopir. Upama kowe ra ayu negah. Lah, upama ngono kuwi to. Nah, iki tak status, tak story. Piye to? Ngene iki iso kaya Batman to. Ya ampun sayang, gue kok lucu banget toh. Kiyo, lah ngono nek aku dadi Bu Kesi. Respone. Ya, aku dadi Batman loh. Aku ambungen. Coba-coba tak jajale nganggo kresek iki. Nek aku ngono ayu ra nek ngene. Piye sayang? Cantik jan kaya suster. Nah, ngono kuwi lho. Heeh, suster ngesot. Ora Iki Pak Parani nanggap wong loro kabeh ya. Maksude nek dadi bojo ki angele ning kono kudune kan ben bahagia piye carane. Nek kabeh ki proses tanpa kamu melangkah tidak akan mengetahui berikutnya bagaimana. Oh, ngono. Aja terlalu milih-milih engko ndak kowe kepilih. Ngene pe. Supaya ketok engko ki bahagia apa ora percobaan karo aku sih. Oh, ya coba Aja. Kowe apa wis duwe bojo apa durung tapi nih? Lah kok gampang bojoku tak ombeni antimu lah wis beres. Kanca ngono. Bojomu nonton lho, nang streaming nonton lho. Oh, sorry yang. Ngawut ae. Sorry yang. Papa cari makan yang. Mbak Elisa, Nggih. wonten pamundhut spesial saking Pak Parlan. Oh, napa niku? Niku wabil khusus sing nembang kedah jenengan ngersake podang kuning. Oh, siap. Sajek cumlek wiwit. Oke. Tenan sajek cumlek pupuran putih ya lagi iki lho ana dalang dibrongsong Indomaret. Dibrongsong tas kresek Indomaret ya. Iki kan mung apa praga mau lho, aku ndelokke story mau lho. Iki Iya. tentang urip bebrayu. Tanpa ada peragaan penonton tidak cetak. Iya, makane iku. Ya wis wah tujune kok ayu sah. Tapi jane mantenan ki enak mboten to Bu Kesi? Mantenan iku enak mboten? Aja takon Kesi. Yen kanggo kula mantenan niku ya penak banget. Oh, enak banget. Penak manten anyar kok ya. Lah yen panentenan penak kok kowe ora dadi manten meneh. Ya ora no, kan aku wis cocok karo Pak Mas Cahyo Kuntadi. Oh kabeh iki kecocokan. Iya, Bila cocok sudah rasa. cocok jangan sampai lepas. Gitu. Bojo setia, ora kaya kowe bojomu ora tau melu mung nampa dhuwit tok ora. Lho bojo tak merdekake kok. Bojo kok digeret tekan ndi? Bojo iki dienggo pameran apa piye? Bojo yo tak nikmati dhewe. Bojo. Lha pancen bojoku plat kuning kok. Memang angkot.
Napa? Ya aku tak menek dulu loh. Waduh, Iki jane polahe kok ngopo to bejegi? Lah iya. Ngene lho, Sa. sing ngapunten. Ya aku wong tuwa mung ndongake kowe ndang duwe bojo Ya, entuk amin. jodoh kaya Amin. temanten Mbak Dikele. Brianti karo Mas Fatan. Harus berani melangkah karena minangka kepercayaanku agamaku. No. Ben iso duwe keturunan ngono. Betul. iya. Nyambung keturunan. Oke, Mbah Karek. Ngono. Ya saiki nembang ditani karo Pak Parlan soalnya. Nggih, ngangge bawa nggih. Oh, komplit no. Komplain nggih. Lah, wong kaya ngene- tambah 150, Pak. Loh. Kok sik kowe iki becak apa piye? Kowe yo swara omong kuwi kok ngene mbok kon nembang yo apa cetha? Loh, Giri Lusi Janma tan kena kinira. Giri iki gunung, Lusi Sinden Ponorogo. Ya. Ya. Oh, rungokke dhisik. Ya, wis delokmu buktine. Nadyan wujude mung peksi. Sesek curiga aku. Ngapa? Meleh to. Lah, Oh, iki. Ngapa? Ilate nyabang, Mas. Dadi yen ngomong nganggo ilat sisih, yen nembang nganggo iki dadi iki cetha, kandel sisih, Mas. Heeh. Kandel sisih. kok kaya ula ya, Mas. Ngene Iki ora enek sing bejaji berarti. apa? Iki ula kowe kirik. Ya wis plek dulu sesama kewan Iki iki. kurang munyuke. Ora aku ora melu aku. Ledek ketekke kirik ula munyuk. Ya, bener. Ya sa. Gawe taline brangta alus manis nengsa make. Iki tak tarik garis kesimpulan. Apa? Pawaan apik, rupa ayu, swara becik, pendidikan dhuwur, kok ora ndang entuk bojo, koreksilah dirimu sendiri. Kudune aku ngoco ya. Ngoco. Nek pas aku ngoco iki kacane pecah 1000. Yen pancen kaca pecah ngilu banyune blumbang kae lho. Sampeyan Mbak Elisa iki lak favoritmu lak Bu Kesi. Ya, Nah, perkara jodoh nyun prisa Bu Kesi. Kesi. Heeh. Biar dapat jodoh itu gimana? Ngono. Serius. Serius. 2000. Serius. Biasane yen aku mbiyen ndonga ning ati. Aduh. Aku sadurunge entuk dheke aku wis mbatin, ya Allah. Karo bojo aja dheke ngono. Kowe iki ngisi-ngisine karo panjenengane kok ya dheke. Kowe ora ngajeni dheke sadurunge entuk batang kuwi Aja ngono keprok to. ora. Sing apik, kakang Cahya Kuntadi. sing apik karo bojoku. Iya, iya. Sadurunge aku pikantuk panjenengane Mas Cahya, aku mbiyen batin, ya Allah, kula pengin ya Allah benjing menawi tiba jodoh kula, teka jodoh kula. Kula pengin banget dirabi kalih dalang. Jenenge Jenenge sapa-sapa gelem aku. Mutiara kowe. Garis bawah underline Oh, italic iya. bold. aku lagi ngerti Sapa-sapa iki. gelem. Sementing dalang ngono to. Dheweke iki Lah lek ngono kuwi mbok rasa golek aku, golek dalangan pedah kae. ya ora Sekedap ngono. to. Wong iki Sekedap. cita-cita kok dalang ya dheweke ngarani lak tegese disiki kersaning Gusti. Kan kula dereng rampung lek matur. Lah iki lho dirungokke ta bojone omong ora tau dirungokke. Benjing menawi tiba wekdal kula pikantuk jodoh ya Allah, mugi-mugi kula pikantuk dalang. Betul. Dalang kae lho bocahe sing tak taksir. Adik kelasku sing kacek 3 tahun nang ngisorku jenenge Cahya Kuntadi. Dadi ceritane aku ki entuk brondong ngono lho, Sa. Mutiara kowe. Coba dong. Ki Kesi entuk brondong, kowe entuk marning. Jadi keluarga jatuh. Kuku. Anak-anak kacang ya. Wah, wong jodoh ki wis dipestheke karo Gusti. Meh kepiye wae entek-entekane ya ketemu. Nggih, alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi lan kula nyuwun pangestu panjenengan sedaya para rawuh ingkang sami mirsani njenengan dongaaken Pak, Bu,
anggen kula jejodohan kalih Mas Cahyo Kuntadi awet ngantos kaken-kaken inan-inan nggih Pak, Bu. Sebab ngeten, Piye? matur nuwun, sebab ngeten Pak, Nggih, Bu. iya, piye? Mboten gampang dadi bojone dalang kondang tur ganteng. Betul. Nggih to? Isine niku teng ati niku lho mboten kuat imane, ngrujut ati, panas cemburu. Contonipun. Betul. Niki wau lagi sonten mawon bojo kula lek ngelem gandrung kalih Elisa pun pen pinten, ping pinten. Aku anten nunggi kompor aku. Wes. Pripun iku, Pak? Wes. Cek Bu Kesi. Ora ngomong. Wes. Lho, Piye? kok to? Sing jenenge wong lanang lek gelem ngakoni kabeh Yai Kati dari kecantikannya dan keluasannya untuk membawakan tembang. Apakah itu enggak boleh? Nah, stop. Sik. Panjenengan mirengaken piyambak Bapak Ibu nggih, dados seksi kula to. Piye bojo kula lek ngekon Elisa, aku ndang to ambungen. Mongko ning ngarepku lho, ning ngarepe Iya to akeh lho. wong lanang apa kowe? Kita luruske iki. Wes, Enggak dadi fitnah. Ora usah dislonjorke kok dilurus. Kok sik iki Elisa. Aja slonjor kok Kok lurus. sik Elisa. Apa? Pomo tenan tak ambung gelem ora? Ora lah. Lah iya ora gelem, mung sing gelem aku tok kok ya ngopo. Kan ra kelakon Beda akhire. keyakinan, kono yakin aku ora yakin. Lah ya kuwi rungokno Bu Kesi. Tur ya Bu Kesi iki Ngapa, Elisa kok anggap ngapa? sapa? Anakmu dhewe to? Adikku. Lah ya adikmu berarti padha karo adikku to. Eh, eh. Apa salah kakak? Kat. Banyak kakang makan adik. Ora tahu nonton YouTube bocah iki. Ya sa, pacarke sa. Tapi bercanda nggih Bu niki wau sumpah. Bercanda kula. Iya, senajan to kowe guyon ning aku nyunggi kompor. Serius. Ngerti ra nyunggi kompor? Nyuci kompor niku napa? Panas sirahku kebul-kebul. Ngene lho sa. Sa, dadi ning dhuwure Bu Kesi enek kompore, terus dikei panci enek supermine. Dasar saya to. Niki Kowe mboten kula nggih. Kula kowe mboten donga melu-melu. tak rewangi donga. Nek yen donga tok ora iso, tetep bojomu, bojomu mesti mencarono rene. Sesuk bojomu dicor separo kene. Ora iso pola. Kula sejatosipun ikhlas. Dadi pancen resikone duwe bojo dalang kondang, ganteng niku nggih kudu jembar atine. Tak ewangi. Pikirane kudu dawa. Tak ewangi aja ikhlas nesuwa. Gak, niku aku ngomong guyon. Ora. Aku dadi sengkuni pokoke dina iki. Aku ngerti ngopo to gareng gak ngompori aku. Mergo pancen biyen tau ngesir Kesi, biyen. Nek ditutup kuwi lakon biyen wis. Saiki nembang Mbak Elisa ya. Nano. Wasu. Kowe kok kaya ula sawa nyebut. Ayo. Bar mangan apa to sak kuwi? Pete. Hah? Pete. Aku urung Kesi entuk. yang ngene. Aku urung entuk Kaya pariki tak wae. Jaluk pira petene lho Loh, rupa. aku njaluk paparan urung diparingi kok. Wong sing juragan pete kono kok. Wong kok Wasa wenggan kula lana golek isi podang jenar ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi sawangen. Ngene iki piye? Sawangen. Sawangen. Iki aku cewek. Cewek. Nah, iki kiriku. Nah, Namun cara kiri. Lho, Kan niki kan aku sendiri. Ning ono wong wedok kok mlaku-mlaku karo kirik iki. Ayo kan jalan-jalan gitu sama jogging gitu loh. Wes ora nyedak kowe ora patek. ngene Mbak Elisa, Den. jenengan sinden viral, namun di Kuntadi Channel juga ada Ratu Podang Kuning. Tak Siap. sawetke ya. Yuk Om, Oke. ngene. Weh, Mbak. Mumpung wis rampung oleh ujian iki, Oh baru iya, ujian. selamat ya. Wah, wis rampung. Iki Wis lego. Ratu. Podang kuning. Wah, edan. Aku tumenggung podang kuning. Lah gareng kenci. Kenci apa petik ora tekan kok kenci. Sik. Kowe jare Ratu Podang Kuning to, Nduk? Nggih, Pak De. Pak,
Ya wis ora apa-apa wong ngajeni. Jenengmu sapa? Gen ditepung piyai kene. Nami kula Umi. Oh, Umi. Umi ki ibu ki? Nggih. Ora, selanjutnya ora kaya iki mau Elisa Kakus iki. Lisa Hafifah, Pak. Pipa. Hafifah. Oh, Umi Hafifah. Nggih. Bocah endi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. Ngendi kono, Pak? Rono. Ponorogo. Nggih. Cedhak omahmu. Nggih. Sekolah. Nggih. Nang ndi? Ten SMKI. Oh, SMKI Nggih. seni. Nggih. Sik ngomong-ngomong yen kinmu genah rung kuwi wis dipacar rung. Ayo ngaku diseni danyange kene lho. Ayo. Nek sampun pripun, nek dereng pripun. Jangan pertanyaan dijawab dengan pertanyaan. Pertanyaan jawablah dengan jawaban. You know. Ya ngene jujur lek kula pacare sing meking ngono ora apa-apa. Boten. Hah? Kok boten? Boten. Lara lopo karo aku lho kuwi bocah kuwi. Oh, ya wis duwe bojo ra duwe bojo sing penting ngangsu kawruh ning Solo karo ngangsu kawruh nang Bu Kesi lan Pak Cahyo Kuntadi Nggih. ya. Nggih, Pak. Wis, kono. Ya, ya. Bisi ana, ya engko bareng berdua engko lek dangdut, iki dangdut langsung ya. Ndadek. Langgam sik wae, engko dangdut sampean jogete kudu nyuntuh Mbak Elisa. Nggih. Dadi sing dadi herdere Mbak Elisa. kok herder to leader. Oh iya leader. Herder iki asu. Sere. Ah, berarti aku No. Oh, tak kira untuk ngempeng. Ya, Umi Afifah.